Suwi ra petuk iso koyo ngono to yuwe iki. Kali ra terang cahku. Aku lali sampai lali rangge peliter barang. Kok iso ngantek lali sing mbok angen-angen apa jane? Model ngono kuwi ya angel payune. Wong lanang jelas wedi. Kuwi wong lanang sing cetil Mas paling kita etan saitan. Lah cetil karo wedi hubungane apa? Dimben tak kemasar. Piye? Yo angel tenan opo payune iki. Lah perkarane apa? Wong marah iki mari besar bar besar ki angel payune. Lah tawamu larang lho mangkane ya angel to payune. Nyanyangane ngono gesno ya murah. Kamu iku etan saitan. Pira-pira kono mbok ndang diwehne bendang payu. Lek bar besar iki lho. Teplok bar besar iki lho Mas, anjlok rego ndak payu. Lah angger bekakase mending ya tetep payu. Kowe kok glekok jarang ngono lutan saitan. Yo niki ora usah koyo ngono. Kok rumangsaku. Nyapa? Umpamane payu yo ben ora yo ben ngono lho. Lah nek payu kan ya seneng to sing nyawang. Nuku apa piye kowe? Moh. Tapi nek mbok wae ya gelem. Aku kok tak tukokke apa nek aku dadi bojomu aku tak tukokke apa mas kawinmu apa mas? Wis ora mas kawinan yang Ayo nganggo mas nganggo. Aku tukokno omah mas. wis tak tukokno omah. Omah jangkrik. Omah jangkrik. Omah sing tinggone kuwi lho mas. Terus aku ditukokke sak isine. Ono TV, ono kulkas. Iya, terus ono TCD, terus enek macem-macem kuwi lho mas. Mesin jahit. Heeh, tukokno kalung, tukokno gelang, ali-ali, suweng. Omah kuwi kok duwe mesin. Kowe karo aku butuh nang ndi wis ora usah lunga ke omah. Terus Diwonane reng lunga sak omahe. Piye? Apa gak duwe cita-cita pengen dinafkahi to, Mbak? Mboten Mas. Rasah kesusumune moh. Pertimbangane sik to niat baikku. Selagi masih ada bamekar yang berkeliaran, otakku masih sanggup untuk memikir angsuran. Aku tidak menjanjikan hidup mewah berkelimpahan harta. Tapi aku berjanji akan bertanggung jawab atas dirimu. Terima kasih. Laki-laki sejati tidak akan membiarkan keluarganya hidup sengsara. Matur sembah nuwun. Sehat terus nggih Mas. Loh, katanya ning dine. Mas. Ngono. Pilih disuruh dalem sayangku. Helm sayang, Kune ndi kune? sayangku, cintaku, puas. Maksud darmaji rene, ya. Sak sithik-sithike potongan kuwi biasane iki minimal 500.000 Mas seminggu Mas. Iki masalahnya kok guru piro? Gak enek 150. Lah iki sisane ning ndi selama seminggu iki? Sisane ning endi? Ndang jelasno. Tak kayak ngopi, karo kancah. Ngopi. Lah nek mau ngopi ki pening Amerika. Ning omah ya nek kopi, susu ya enek. Susu karena ada tok. Aku gak cukup perterang sakne gak cukup. Bagi buah kowe adol manuk, adol apa wis pokoke minimal iki ya seminggu 500. Manuk karek sitok mbok kon ngedol. Lah engko bengi sekelan opo? Nah. Nang pawon nyambel terasi. Setunggal mawon sing bokonge gedhi. Jangan koro diparuti klopo. Senajan rondo anak loro nggih mboten napa-napa. Awakmu mulih ning desa sak wulan ngene wis kaya ibu-ibu ning sawah. Yo ben. Ben. Mulane to rasah kemayu.
Lah saiki lak aku ibu-ibu tenan nggih daster. Tapi saiki kan urung turut sawah. Tapi ibu-ibu ki laris lho. Larise nggondi? Ibu kota, Ibu Kartini, Ibu Jari, terus Ibu sawahku mang. Yo menang kowe nek mbok pek ning konoan. Apa nang bapak kota? Yo ora enek, eneke lho bapak pucung. Kok remeh ibu-ibu di sana ya. Kowe ngerti patol jasmu jelo opo to jasmu. Salahku apa? Lho, kok jaran kamu? Ini parahnya. Kapan toh? Kae lho, kowe mbiyen ngomong ya tau tuku malah mbok utang barang kae cian. Alah, kapan toh? Tak jaya saya tahu ngono kok. Salah orang wi, salah orang ngono lho. Lah nyapo kok sampai diutang barang iki? Kowe saiki pengen apa ora? Ora. Nah, tapi saiki regane rada larang lho ya. Lah nyapo kok rada larang? Ya padha wae to, ket mbiyen barek saiki ya. Wis permakane wis rada apik, saiki wis rada ricik permakane, ora kaya biyen. Piye? Kok suruh masak ketakut saiki. Engko njajal komburi ya. Sekali-kali ngono lho ganti gaya. Mosok ngono wae ora ya waleh. Wong arepe wis matur suwun malah njaluk akal-akalan komburi barang, Mas. Ubur-ubur ikan lele, rondo anak siji wayahe tampil le. Turut kebon golek mangga. Ora oleh njaluk ya direwangi nyolong. Rondo bangga. Saiki lho usume karo bojone wong. Bayangan panjenengan tewas digawa ning hotel rapi-rapi, Beh. Awakmu ki ya ngono, dadi wong wedok ki. Dijak nang hotel ki ya aja gelem to, Kowe lapo nang hotel lapo, Diapakno? Mata ingat dong, Diapakno ae ning hotel diapakno, Ya, buat semuanya ya, kalau jadi janda, pokoknya bukan janda saja ya, pokoknya jadi wanita. Jangan mau kalau diajak ke hotel atau berbuat yang tidak-tidak itu jangan mau ya. Nanti menyesal gitu loh, menyesal akhirnya. Jaga harga diri walaupun janda. Gitu loh ya. Jangan mudah percaya sama laki-laki yang ada di TikTok ya. Oke? Kecuali Tanjaya, guys. Lagi kan wong kan happy, suka bercanda ngono lho ya. Oke. Salam semangat. Bojomu dhisik nyapa Mbak ninggalne kowe? Berai mantan bojoku picek matane. Lah ngerti ngono kok gelem. Ngerondokne aku demi rondo. Rabi rondo kan oleh pahala. Ancuk we. Kita karepmu piye to? Ya aku nyaluti kabeh no. Ya mosok wis kaya ngono iki. Nah terus piye aku? Aku tangane barang wis rusak. Aku iki terus ora tok kawin. Terus apa sing ngopo karo aku, Mas? Apa aku terus tak lontong. Mama yo ora ning gemoka. Lho wis ora karo-karuan kaya ngono. Mari pasane aku wis tak tahu semiyane kaya ngono, Mas. Ngono ki nek sing ngono kuwi pemaine ki ayu nek ketoprak ngono kae. Patut, pantes. Lah kowe bareng ngono ki malah kaya kalau padas gempal. Rondo ngono iki kabeh ora, Mbak? Ya saiki iki aku ndak lek kabeh iki. Lah nyapa ora kabeh?
Masalah iki saiki untuk saat iki ndak sing nyeruduk ngono. Oh, perkorone renek sing ngeruduk. Isik jaman-jamane sak nang sing nyeruduk kae yo kabeh. Ndang dilosne nyapo rasa kabeh. Ya piye kok lek diseruduk suwe elek meteng piye lek ra kabeh kok. Lah gelem gawe kok moh metengi piye karepe? Ya kok ya rumah saku kok jaran men. Biasane kowe yo tumbas ngono lek ra kabeh. Sampeyan ki dadi wong lanang ki ya apa bener umume dadi wong lanang. Wayahe karaoke ya karaoke, wayahe nongkrong ya nongkrong, wayahe ngopi ya ngopi, wayahe dolan ya dolan, wayahe mancing ya budal mancing, rangkrem wae nang omah. Iki aku dadak males banget kerja nyambut gawe golek duit lho, Mas. Sopo sing arep ngentekke duit nek ngene iki?